Dom. Apa? Adinge Aul. Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi senengane dalange kok. Ora. Gak apa-apa iki dirabi. Kalera konone meneh piye karaktere? Ojo kita kancane, Mas. Hah? Ojo tek kancane gak boleh. Ya oh. Duh lho Mbak. Enten bukti fisike mboten. Enten fotone kula jalan kalih yange jenengan mboten. Enten buktine kula pitkolan kalih yange jenengan mboten. Wah, iki wis mulai panas. Ngono kuwi fitnah lho Mbak. Apa yang lambe? Heeh. Iki ngono fitnah Mbak. Aku ora trimo Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan Mbak. Terus eling kuwi Mbak. Buktimu apa? Buktimu apa? Buktimu apa ya, Vika? Ayo langsung. Selamat malam, Mas Akbar. Ayo no selamat malam wilujeng dalu Mbak Iya. Prigel Pangayu Anjar Wening. Lama tidak jumpa ya Mbak Yu. Iya, lama tidak jumpa. Edan piye to kok iso guyu dhewe Ya lho. aku ki saking senengku lho, Mas. Oh seneng bombong nggih. Bombong rasaku iso kepenok karo sampean nih. Kepethuk. Luar Iya, biasa. sampean sehat ta, Mas? Akbar? Sehat. Antuk pangestune Mbak Prigel kula pinaringan sehat. Kosok wangsulipun Mbak Prigel pinaringan sehat, kabaripun kados pundi? Pangestune Mas Akbar. Sehat to nggih? Alhamdulillah sehat. Niki wau Ya. berangkat dari rumah mana? Dari Kediri. Oh, Kediri. Iya, saya asli Kediri dan sekarang juga di Kediri. Loh, sampun mboten teng Tulungagung mboten nggih? Oh, tidak. Sakniki teng Kediri. Iya, sekarang di Kediri. Monggo pinangkrak. Nggih, nek wah nek kapinujon senggang kapinujon longgar kula tak mampir. Ah ya ora mungkin nenek longgare sampeyan ki sesasi lek umume wong tanggapan iki kan ya 30 dina to Mas. Heeh. Lah sampeyan iso sesasi ping 45 lho sing 15 lek mu golek nyandi. Ya sak mayang awane no. Oh ngono. Sampeyan ki ya ngruwat barang ngono apa piye? Ruwet. Nggih. Alhamdulillah ya Mas Akbar. Sowan dusun Babatan. Heeh, babatan sampean wis bolak-balik rene ya. 2 kali niki nggih Pak Bu nggih. Katose nggih. 2 kali ya. Nak kula tasik sepisan niki nggih. Heeh, nembe Nggih. 1 kali. Oh iya aku sik sepisan iki. Marai pas corona ki urung kenal ya awake dhewe ya Mas ya. Oh belum kita belum Sampeyan sik dekat. karo biasane bintang tamu sitoke kae lah. Nggih kula lali punan rekamane pun Sapa ta hapus. jenenge aku kok ya lali. Nggih. Aduh semua aku. Iya. Ambil kipasnya Bu. Ya salam-salam dong. Semua aku. Kok iso? Pacarmu sing ndi saiki? Astagfirullahaladzim. Ngaten lho, warga masyarakat dusun Babatan menika sampun tanggap, sampun ngerti. Dasaripun Babatan kalih Mas Trip niku dekat. Heeh, terus Perjalanan kula sampai ke lokasi menika 5 menit. sik to ditekoni apa lek mu nyauri apa? Lho, sik rambatane kan ngene to, Mbak. Oh iya Ya, cerita 5 cerita. menit. Dadi apakah hubungannya 5 menit perjalanan ke sini? Warga masyarakat Babatan niku sudah apal njaba jerone dalang akbar. Loh, Wiwit zaman semono kula sowan pertama teng Babatan mriki, sowan dulu pas Covid sampai sekarang urung ana ceritane dalang akbar kok cedak karo wong wedok niku durung ana sejarahe. percaya Bapak Ibu? Piye saurane piye tekoni neh pisan kas? Sing kene percaya napa mboten Bapak Ibu? Sing kene mboten Mas. Sing kono no, Sing kono tak tekoni ya. pisan kas, heeh. Percaya napa mboten Pak Bu? Percaya napa mboten Pak Bu? Mboten apa percaya mong? Mboten. Mboten, berarti yo bener ngono lho. Ih, sowah dalange iki. Heeh. Ya kan yo ngene lho Mas yo Ah, yo. piye. Umumnya enek awan, enek bengi, enek wong lanang, enek wong wedok. Ayo. Kan ngono to? Awake dhewe iki diciptakan berpasang-pasangan, ngono Iya. lho. Sampeyan mosok arep dhewe terus. Mula aku tekon warga kene yo ben ngerti sampeyan saiki ku berpasangan dengan siapa. Ngono. Engko sok-sok awakmu seneng karo Heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya to. Wong bebojoan ki ora sedina rong dina, ya to. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu di
Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti Gak kudu apa. dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Mekaten lho. Iya. Contone piye? Lah contohnya nggih mekaten, kula cedhak romo wedok nggih cedhak biasa, serawung biasa. Sejauh itu lho Mbak Brigel. Sik Ngaten to lho. Mas, wah lagi mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Nah, tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibu lho. Niku ya buke jadi Ngapa lho, Bu ya? Nyapa to enek gambare barang. Pasti mbok yo sing umume kipas biasa ngene iki mang nyaput template gambar barang ngono ki mang. Kudune nek gawe kipas ngono anu rupane sindene dewi-dewi. Oh, ngono ya? Sinem dadi ya gambare bupar. Iya. Heeh, wis entak Dek kapan ke dicetakne terus pecah lho, Mas. Lah nyapa iso pecah. Lah dadi yo. Iya iya Mas Akbar. Penontonnya luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Didongake ya, Mas. Dongakne salam sik no sadurunge donga. Aku mau wis salam ya. Yo, Mugi-mugi aku rung krungu baleni neh. iya mugi-mugi warga dusun Babatan ya. Babatan. Nggih, tansah pinaringan kesehatan. Amin. Ya, rezekine melimpah. Amin. Sing dereng kagungan jodoh, muga-muga ndang diparingi jodoh. Sing amin banter dhewe iki sapa ta Mas? Lho niku panitia. Oh, iki termasuk kancane Panitia. Heru. Oh, iya iya iya. Nggih. Oh, sing DP aku kae iki. Ngaten Mbak Prigel. Iya, Mas. Kok iso ndongakne urung entuk jodoh. Terus melengos ning aku. Urung entuk jodoh. Melengos. Anu pas madhep ngarep iki irungku gatel. Oh, tidak ada salahnya aku sharing karo sampean. Iya, sharing-sharing. Sampean- Wetuk rene to, Mas? Sampean kan umure wis berapa saiki? Sekarang 25. Padha selawe. Seumuran. Selawe itu singkatan selawe, seneng lanang wedok. Iya. Jadi wis puber. Selawe seneng lanang wedok. Iya, seneng lanang ya seneng. Aku kan rong rabi. Heeh. Rong rabi gitu jadi menurut sudut pandangnya Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Wong wedok sing cocok karakternya dengan Akbar Sahalami, wong wedok sing model piye? Nganu, Mas. Ki karakter. Di lho. sawang teko fisik ya, ki fisik ya. Oh, fisik. Ngomongnya fisik ya. Ayo. Teko ngerti kencet. Apa kuwi kerjane? Iki lho. Iki apa lek ngarani? Tungkak. Iki lho. Tungkak to, polok to. Pola. Anggere wong wedok sing poloke rada nerincing. Rada nerincing ngono kae. Heeh. Kuwi aja mok rabi, Mas. Loh, terincing malah apik to. Aja mok rabi. Enteng to malahan. Aja. Lek wong wedok poloke nerincing, kuwi boros, Mas. Loh, nek Kuwi pola boros, tidak bisa mengatur keuangan. kok iso? Ya ngono, mergo terincing. Mergo terincing. Jadi pemikirannya ki kecil. Kecil. Heeh. Gak Jadi iso tidak bisa wawasannya gak luas. gak luas. Ngono ya toh. Iya, Pokoke iya. wong wedok sing apa nek Kencete, arani tungkae. kencete poloke iki nerincing. Nerincing? Aja mok rabi ya, Mas. Mergo boros. Saiki tak teko. Upama kencete kuwi rada bendol ngono piye? Umpama kencete iki rada bendol rada bunder ngono Rada kae. bunder, kuwi apik. Oh gak, kuwi aja mbok rabi. Kok aja dirabine? Kuwi aja mbok rabi, kuwi wani karo wong lanang. Nek kencete bunder kuwi wani karo wong lanang. kuwi Aku ya sok mulai semua. sesuk tak anu nek kenal wong wedok tak deloki sik kencete kaya apa. Iya, kudu didelok kowe Sing nek dicek pertama malah kencet ya. Iya, Iya heeh. iya. Terus lek enek wong wedok sing sikile rada ulunen kaya aku ngene iki, Mas. Heeh. Ngene iki. Kuwi piye-piye? Aja mbok rabi, Mas. Kok iso? Mergo aku wis duwe bojo. Oh iya, Cik, iya. Ora kira apik. Oh, Ora nek sing apik. Terus neh, Mas. Piye, Lek Mas? enek wong wedok tangane ulunen, enek ora sing ulunen iki. Ndak. Tangane ulunen, sikile Persis. ulune rada akeh. Kuwi aja mbok rabi, Mas. Wulunen tangane. Heeh. Ora entuk dirabi. Ora oleh Sebabe. dibanci. Ngono ya. Dadi kowe ora usah rabi. Oh, banci saiki ya dikerok kok. Ora usah rabi, wis ngono ae. Wis ora rasa rabi lho. Saiki ngene, Mbak. Penak ngono, rabi Wis. rumangsamu apa penak? Sik aku mumet manut umusmu deloki kencet, deloki tangan. Saiki momo sinden saiki. Secara fisik lho ya. Heeh. Momo sinden 1 iki sing cocok karo aku momo secara fisik iki sing mana? Sakjane ya Mas, iki jujur hati paling dalam ya Mas Ayo, ya. iya. Sing paling cocok ya asine ya ibuke iki. Gajinge. Loh, Sing nome akeh lho. Ora, rumangsamu aja ngenyek ibuke. Ibu iki jaman nom-nomane iki kalah iki. Lho iya nom-noman ning jamane Bung Karno.
Nek yo saiki jaman iki to. Ge enek sing ngalahane ibuke kok. Momo iki yo gak cocok. Gak cocok. Kuwi kencete lincip. Oh iya. Kuwi boros wi, berboros dadi wong Iki wedok. ya? Heeh, boros. Kan umponine kaya ulo serit. Heeh, ngono iki boros. Iki Sing sandinge piye ra cocok? Iki yo gak cocok. Penyebabe. Wani karo wong lanang iki. Oh, wani karo wong lanang mergo kencete cilik. Kok cilik bunder. Bunder. Heeh, bunder. Momo sandinge Iki aja mbok rabi Mas iki. Iki bathuke iki akeh ulune kaya aku. Aul kuwi sing Aul. tengah. Penyebabe apa? Nek apa kuwi kenene akeh ponine ngopo kuwi? Biasane lek masak asin. Hubungane. Ora Ul, ngaku Ul. Masak. Apa malah ra iso masak kowe? Wah, iki penelitiane Mbak Prigel kok bener kabeh ya. Iya bener aku ya wedok rumah. Apa? Adine Aul. Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi senengane dalang yo. Ora. Ora keto. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama secara fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njabane kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. Yo ya pok kalem ya, tapi kan aku yo urung roh. Kan serawunge yo belum dekat karo sinten. Gak kalem iki. Ketemune nggur pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Kalera konone meneh piye karaktere? Aja kita kancane, Mas. Eh? Ojo tek kancane gak boleh. Ya ora maksudnya ki fisik seperti ki lho Mbak Birgita ki umpama fisik kaya ngono ki karaktere piye? Iki karakter sing gemati, suka menabung, suka memasak. Bener ra Bir? Gemati ya. Piye? Ya Bu bener aku. Iya. Gemati ya. Umpama sing lanang umpamane arepe jago ngene badike dilempitne. Dilempitne. Umpama bojone dalang ya disetlikakne jarike diwirokne ngono. Ya, luar biasa Birgita. Yo. Nek Bupar kuwi nyapa to melu barang iki. Hei! Lah liyane nom-nom oke. Lah jaremu malah sing apik dhewe kuwi kok iso Mas aku. Wes ya nyanyi. Nyanyi apa? Oh iso. Aku arepe nyanyi lagu Arab Mas, lagu Arab Mas. Nemo. Belok 6. Nah ya. Arab, asli Arab iki. Arab iki asli. Rungokno ya Mas. Magadir to? Udu. Udu. Arab. Nemo. Sak pira neme Mas? 6 moane sak pira? Mo 6 mo kabira walhamdulillahi kasira. Kok iso tahiyat lho malah. Arab apa Mas? Iftitah sing. Arab lho Mas. Lah iya. Yo nyanyi yang ada iramanya. Lah kan iki yo seni yo nyanyi. Solawatan ngono lho. Ngono. Pelak 6. Ki bawa apa? Bawa to. Oke. Apa pucung pas kemambang? Pangkur. Wih, dah. Suwi ndak krungu suarane Mbak Prigel. Anake sing nomor 2 lanang wedok. Wedok Mas, aku urung berhasil gawe lanang. Wah, lah iki lho tekono aku lho. Piye? Kowe ndak pengen to kowe duwe anak lanang. Yo pengen, sampean ro rahasiane ngono apa piye? Duwe anak lanang terus dadi dalang ndak pengen to. Yo pengen. Piye resepe? Yo sok tak WA. Yo terus. Dadak di WA. Wong-wong kan malah penasaran to ya. Yo terus. Rarase dusun babatan. Ya. Rarase dusun babatan. Mas operator, di operatore Mas, miku rada banterno sithik Mas. Mikku untiren sithik. Cek. Tes 1 2 3. Oh, kebanteran rada liri. Rotok lirih cek, tas cek, 1, 2, 3, tes dicoba. Lirihnya Mas, lirih. Kebanteran. Cek, 1, 2, 3. Na, lirihnya. Saya dipateni kok. Ora, lirihnya. Mesakne gamelane ra krungu karo suaraku sing fales iki lho. Lirih. Kurang lirihnya Mas, kurang nih. Ini. Oke. Rotok dibanterne sithik Mas. Yo kan yo dipasne to, Bu. Aja mbok gegekne. Kuwi wis sak awane suwenene karo Pak Barok. Sak awane wis budrek. Posisine dipindah kabeh sone. Yo. Nanggap wayang. Kunjuk syukur remreng Gusti.
nanggap wayang kunjuk syukur Gusti, kunjuk syukuring Gusti. Ya. Terus lakone para pandu sesaji raja saya lakonmu lah sesasi raja saya ta ki mau. oh iya, kok yo ngerti ya Ya toh? ngerti ya kudu ngrungokne ta ya. Sesaji Raja Suya garing garis miring Pandhawa bersyukur. Iya. Terus Anu dawuhe Pak Joko ta. ah iya. Para warga sambiya guyub rukun tuhu Kya tumandang makarya Ya tumandang makarya terakhir tansah rahayu lestari dongane tansah rahayu lestari untuk seluruh para warga masyarakat Babatan. Babatan luar biasa toh. Iki aku ora ngarani dhisik, Mbah. Bebas terserah panjenengan arep ditibake apa. Wis, manut. Oh, ditibake mlumah to, Mas. Maksudnya iki tembange. Bocah gunung mawon nggih. Oke, cocok. Bocah gunung. Ning langsung rame wae. Piye garape piye? Pertama ya apa ngono jaranan apa piye ngono. Oke, ben digarap karo kanca-kanca. Sik tak selingi sik, Mbak. Iki ana puki layang, ben diaturke karo adik-adik kang sarta mbak-mbak pesinden. Nyuwun gending saking bapakmu Rata RT 7. Setunggal tembang kangen, angka kalih sambel kemangi, angka 3 negara angin, angka 4 sinarengan. Peh mbok tuku kaset lho. Akeh ora apa-apa. Lah piye sampean ki ditanggap kon muni malah mbok kon tel kaset ya. Ora apa-apa iki wis ana tindihe, heeh. Ya. Bocah gunung nggih? Nggih. Monggo kanca-kanca. Sing rame ya. Nah, yuk dadekke, heeh. Ya. Obah ngombak ke. Ayo Mas Sundar. Ayo. Nadyan aku bocah gunung
Prigel. Yo. Menurut penilaianku lho, Mbak. Jenengane bar bayi anak keloro ki suarane kok luwih bantas, Mbak. Mosok Suarane kok luwih banter ngono lho. Anu Duwe ya, anak loro iki kok iso suarane ibarate kaya genderno sangupane saya amba ngono, Pak. tapi yo anu Mas mengkis-mengkis. Mengkis ora apa-apa. Anake sing kedua siapa namanya, Mbak? Namanya J. Jyoti. Argat Sani Sihing Gusti panggilane J. Wah, apik lho cah saiki jenenge apik-apik. Biyen zamane sinden pojok dhewe ngono jenenge anu ya Prasaja. Kuwi sinden kuwi pojoke jenenge Parsinem. Ana neh sing jenenge sapa? Sing ngenong Sipan. Sing gambang Slamet. Nek jeneng saiki kaya ngono kuwi apa J. Wah, luar biasa. Cantik. Iya karena kakake kan L. Oh ya. Dadi bar iki K. Oh, J urut. K L ngono ya to Mas. Iya, heeh. Ya, so L lanang. Yo, top. Ayo. Terima kasih. Ambekan sih. dulu ya Mas Akbar. Nanti kok dilanjut meneh. lagi ya. Oke, aku tak maca-maca. Ya. Ya kuwi pamundhut lumantar WhatsApp. Ayo, Sareh-sareh waton pikoleh, gremet-gremet waton slamet. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat 45. Oh iya. Mas Akbar dan kru Asta Brata sehat sukses selalu untuk kabarkan saking Allah Ta'ala. Nyuwun gending gubuk asmara. Lagu menika kagem sedaya pamirsa ingkang anenggane lumantar live Asta Brata Media. Matur nuwun saking kula Bapak Lasiman. Iya. Hadir-hadir. Iya. Request uler kambang. Iya. Ingkang ngendang sinden jenengan Mbak Retno. Ya. Kuwi anu to, duwe buzzer bareng. Ya. Sugeng dalu Mas Akbar saking kula Wahyu Jabrik. Ya. Nyuwun lagu ninggal katresnan semoga semakin banyak tanggapan. Amin. Ana meneh. Sugeng dalu Pak Dalang, saya Bapak Oka Wibowo, kula badhe nderek anguri-nguri budaya Jawi nyuwun swantenipun Mbak Bir. Ya. Wonten request lagu Layang Kangen. Nah. Lestarilah budayaku matur nuwun Bapak Dalang. Nggih, amin ya. Ditanjake sithik mboko sithik nok. Ya, Dibajutke. Sapa? Mbak Yovika Listia Risma karo Mbak Birgita Ayu Setiani ngadeg bareng wong loro. Wah iya. Sepote sing gumyak. Iya, coba kaya ngapa? Ya. Biasa. Wah iya. Dicekli mic satu-satu. Ayo. Anu duduknya. Ya, kok duduknya? Maksudnya posisinya. Blocking. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika. Inggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Ayo, wilujeng dalu Mbak Birgita. Nggih, sugeng dalu Pak. Kok judes ya Mas aku. Apa sing judes? Jenengane lho kok cuek lho biasane kok ya ketok kewes merak ati. Sangke jenengan ini tidak pernah bertemu dengan saya loh Pak. Jadi sampeyan iki slali ketoke. Mboten. Kabeh kanca-kanca seniman ning kabeh tak rangkul ora ana sing tak bedake siji mboko siji. Lah iya kok sampean ngomongke aku judes iki lho. Rohangsaku. Sehat Mbak Yovika? Alhamdulillah sehat. Ayo, sehat Mbak Birgita? Sehat Pak. Iya to judes. Lho salahne to. Ya sehat Pak ngono. Ngoten niku kangen Mas. Ya Ora ketemu. Saya ora ketemu Asta Brata kangen ya Ya kok biasa. kangen banget malu Asta Brata
Mbak Yovika. Geler. Berdua anu sih, ayo. Apa ben ketok kompak chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Iya. Ya, Yovika. Gimana kabarnya Mbak Yovika? Sehat ya? Sehat banget. Wes lho, Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat toh ya Mbak Brigita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi. Iya, Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Nggih. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Kula berangkat jam 3:30. Wes 3:30 Mbak Brigita. Jam 5:30, Pak. Wes 5:30 nek Mbak Yovika niku saking Ngawi para sederek, kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Brigita menika asli saking Kediri nggih, Mbak? Iya. Kedirinya Semen. Sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Plesungan. Kok apal to Pak sama nih Pak Om? Perumahane Adiwangsa Village. Lho, ngira. Gumun aku sama nih. Lho sinden-sinden kula raket sedaya, kula akrab sedaya. Berarti jenengane rumah-rumahnya Sinden ki ya apal, Pak? Ngapal no? Sak perumahane sak nomor perumahane ya apal. Mboten. Yo sampean tok. Mengko aja mung orek-orek ya. Anu Mbak Yovika dan Mbak Brigita. Nggih. Ini ada tawaran yang menarik. Apa, Pak? Ngene. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Iya. Sindene kudu ayu wajahe. Njogete pinter. Yeah. Nek iso duwe nilai plus iso mbanyol. Iya. Iso drama. Lah iki aku wingi bareng ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Ning kono, Pak? Ning Amerika kono? Ning Solo, ning anu Bulan. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat ya kuwi Donald Trump. Iki Donald Trump kuwi peduli dengan budaya kita. Ya toh, peduli dengan budaya kita, arep ngrekrut sinden main ya kuwi dadi film. Film, bintang film. Kira-kira nek enek tawaran kuwi biar kita gelem ora? Ya gelem kok Pak aku, Pak. Gelem ya main film ngono gelem. Mau dong. Oh main ya, film. anu sapa Yovika mau dijak main film gitu mau. Oh, mau. Tenan lho ya? Iya. Mau. Iki apa? Biar kita mau tenan. Ya gelem Pak mau. Nah, saiki mumpung aku ki wektune wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan niku? Karo sapa Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki. Ya. Luar biasa. Berarti apa, Pak? TTM, teman tapi mesra ngene. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenarione iki Donald Trump. Nah, iki tuh main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih sik. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenarione wis ditulis karo Donald Trump. Nah, Pripun niku? ibaratnya ngene. Iki sing ditulis karo Donald Trump ya. Ya. Iki aku maca ndek ngenane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Lanang jenenge Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng aslimu sik Brigita. Brigita kuwi dadi pacare Kacuk. Suwe ya gandeng ya wis 5 wulan 6 wulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibaning padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Nah, tertarik karo Yovika. Lah, sampean mbuh buktine apa ning ngeruwi pacarmu sing jenenge Kacuk kuwi tertarik karo iki. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki engko, Brigita. Ya, Pak. Iki Donald Trump lho. Iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Serikat. Iya, aku ya goreng anu tok jan kacuk banget tenan Pak. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki dinilai. Iki Donald Trump nonton ning Amerika Serikat. Lah iki saiki sampean ki ngelabrak ning omah Yovika. Iya. Aku demben kae iki yo tau drama ngene iki terus viral dikira kerebut sampean lho Pak. Iku aku viral neh lho. Wes to manut to, wis to manut to. Wis nek sampean biyen kan dilabrak, saiki sing nglabrak sampean. Iya, Mbak. Labrakan aku, Mbak. Sing Labrakan, Mbak Bir. kowe gelem ta dilabrak? Ora apa-apa nih. Ya, sampean sing nglabrak. Dadi sampean iki wis cuwinta tenan karo sapa karo Kacuk kuwi. Dadi ora dihubungi ngono, nek seminggu ora dihubungi ngono wis boyo kembut-kembut ngono lah. Istilahnya maksudnya gak maksudnya ki kangen banget gitu loh. Yang kembut-kembut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampean menemukan satu bukti bahwa Kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampean marani ning omahe Yovika ngelabrak.
Iki tetep dengan opinimu tetep ora gandeng kok ora ana buktine. Ya toh. Ki statusmu jomblo. Oke. Piye? Dari kita sanggup main film? Boleh. Ya. Ya Vika sanggup latihan drama film? Sanggup dong. Oke, heeh. Nganggo anu sik ketoprak sesek sik. Heeh. Kowe ning kene sik. Iki pakai bahasa Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Bahasa keseharian. Ini kene sik. Kowe ning omah ning kene anding son, anding sambok kowe. Ning anding sambok kene. Wis kene sik. Aku cara mana nyapa Mas? Umbah-umbah. Ya wis umbah-umbah kenek apa ngopo beceke apa ngono. Heeh. Aja geceki sing ngibot lho ya. Lah iki diparani karo kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM. Teman tapi meluk-meluk. Ya. Mesra ding. Ya. Yo! Mudara sik. Ya ya. Produk. Yo. Kok kebangetan kacuk. Aku ki wis ayu. Dhuwur. Pinter golek duit dhewe. Sek panggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika. Jadi kurang apa to, Cuk, Kacuk? Cuk rupane kowe opo di sini? Sak bening omah. Kacuk njaluk maem, ya wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe, ya wis tak siapi ngombe. Tapi sepanggah kurang ae to, Cuk. Nyapa to Kacuk kok pilih Yovika wis aku. Kecewa. Apa aku kudu tampang karo Yovika ya? Kalau saiki Yovika tak golekane. Iki ganti ning omahe. Yo sesek. Wis tekan omahe. Didodok lawange. Ayo. Kula nuwun. Yovika, petua Yovika. Wah. Nggih, sekedap sinten iku? Yovika. Iki wis kenal, ceritane wis kenal. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Birgita to. Yovika. Nggih. Idene kowe tak anggap adikku. Produk. Waduh. Amerika nek terutuk. Donald Trump kenal terutuk. Aku arep takon serius karo kowe Yovika. Ada napa Mbak Bir? Kok ono kabar? Kok jare kowe pacaran karo Mas Kacuk Yovika? Ayo ndang Saurono. Sigek. Hop. Oh, nggak rasa gemelan. Ben fokus pembicaraan. Yo. Yovika nyauri. Piye? Nun sewu lho Mbak Bir. Ya. Wah. Panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan galih napa dereng? Sampun jenengan pikir menapa dereng? Terus Jenengan iku senior kula lho, Mbak. Kedahipun lak memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gorang-ger. Ngono kuwi apa apik? Heeh. Terus aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe ya Vika. Kowe tak payi panggonan ning omahku. Sakben enek Mas Kacuk, kowe ya melu turu karo aku ya Vika. Tapi kok enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kacuk saka aku ya Vika. Ki salahku ki apa karo kowe ya Vika? Jawab ning kene. Sikek meneh. Oh. Oh. Filmnya kok buaras gamelan ya. Mbak Bir, Ya. jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine apa mboten? Buktine.
Ampun nuduh lho, Mbak. Oh, Enten bukti fisike mboten. Enten fotone kula jalan kalih yange jenengan mboten. Enten buktine kula pitkolan kalih yange jenengan mboten. Wah, iki wis mulai panas. Ngono kuwi fitnah lho, Mbak. Gak oleh Mbak one. Aku lara ati, Mbak. Kok tuduh ngono kuwi, Mbak? Ati nggone gak kono. Lha pundi? Lah tak demekne piye? Kene lho, kene. Kene. Sik Pak, terus kok akhirnya piye? Akhire kingko bir kita dipateni. Mergo ki gak terima difitnah. Oh. Wis to manut aku. Apik-apik. Wis apik manut Berarti aku. iki wis meh klimaks ya. Klimaks. Saya panas. Kurang panas. Yo. Mbak Bir. Musik. Ora disigek. Iya. Mbak Bir. Oh, aku. Jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Oh. Aku ora trimo, Mbak. Sik Aku lho, Mbak, sik aku tak omong sik dhisik, Mbak. Ya wis ya. Kok malah galak sing dilabrak to, Pak? Malah Lho piye kok? Oh, aku ora dosa mbok tuduh, Mbak. Aku lho Mbak ora pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti yange sampeyan iki sapa. Sing ngendi wonge? Yange sampeyan iki sapa sing ngendi wonge? Ayo, tekan. Truduk. Oh. Saiki ya Vika. Daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekokne langsung Mas Kajuk iki langsung. Loh, ya aku nganggo peran iki aku. Sampai yo nganggo peran Pak. Lah kosok Mas Kajuk ki sapa kan ya penonton mengawang-awang ngono lho. Tak men aku dadi kajuk ya. Ya sok tok men sampean dadi Kajuk. Oh iya. Oh iki Mas Kacuke. Ya iki Iya tak men ya. Yo. Lho. Ayang bir kita to ki? Mas Kajuk. Apa ayang? Sampean tak tekoni saiki Mas Kajuk. Truduk. Lagi galau. Yuk, piye. Mas Kajuk. Heeh. Kok sampean gak tau ngabari aku? WA aku gak mbok bales. Telepon gak tau mbok angkat. Tak parani ning omah kowe malah ning Ngawi. Iki ceritane anu to, omahe Ngawi ngono ya. Ya kan iki kemenang, Pak. Lah sampeyan ki arep tak jak ketemu. Sampeyan ki yo repot terus lho. Repot sing pentas, sing enek acara. Lah aku kan yo menyesuaikan karo jadwalmu to, Ayang. Saiki sampean tak tekoni Mas Kajuk. piye? Apa bener kabar-kabar seneng kono ini sampean iki saiki karo Yovika Mas Kajuk? Ora, tresnaku sak wutuhe nggur karo dirimu sayang. Lah tapi enak dia foto sampean foto karo Yovika ngono lho Mas Kajuk. Sampean dolan-dolan ning gone alun-alun Ngawi lho Mas Kajuk. Alun-alun Ngawi. Kowe udah karo aku. Oh. Ora, aja percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek enteke. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omonganku wae. Ora usah gugu omongane wong jaba. Aja gugu karo gurem ceceker. Percaya karo aku, gur kowe sing tak tresnani. Ya wis ning ngono Yovika saiki tak ngomong rene ya Mas Kajuk. Kongkon rene. Sampean yo kudu ngomong dhewe. Iya, no. Sampean gak enak apa-apa karo Yovika. Yo, Mas Kajuk. kon Jujur rene. ya Mas. Jujur. Ya. Ya Vika, ayo. Halo Mas Kajuk. Ki jane nek apa ki kok gegeran? Lah, aku ya gak eroh ya, Mas. Jare sayangku bir kita ki ngrungokne kabar-kabar jare aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho, ceritane Mbak Brigita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku, Heeh. jarene main di belakangnya selingkuh kare Mas Kacuk. Oh, dadi kacuki mainin sokan mburi, tekan belakang. Jarene ngono, maksudnya Iya. selingkuh karo aku. Ya aku ora ketrima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Kacuk iki sing dikoyong apa kacuke. Nggih. Iki kacuki jeneng wong. Lah nggih, maksudnya Iya. ngoten niku. Jeneng wong. Bir kita sayang, kamu ini di mana? Buktimu apa? Lho enak WA Mas aku dikirimi WA karo Mas Heru sampean foto bermesra-mesraan karo Yovika. Mosok? Heeh. Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun
Lah Mas Hirwi sapa meneh? Mas Heru ki ya koncone kacu. Koncone kacu. Heeh. Heeh. Lah aku gak ngerti Mas Hirwi sapa lah, aku ora pernah dolan lho, Mbak. Aku itu Mbak tak critani ya, Mbak. Aku ning omah ora tau metu, ora tau dolan. Aku ora duwe gandengan, ora duwe wong lanang lho, Mbak. Aku jek jomblo, Mbak. Aja ngono kuwi, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Atiku sakit. Ati ki ngene ati kene. Ate. Wis saya ora trimo, panas. Wis buktine wis kecekel nang panas. Ayo. Terus Tau. Iki difitnah terus, iki nesu nyandak pedang ki mateni iki. ya Vika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti. Mas yo kowe rene hubungan karo Mas Kacu, tapi kowe panggah nyenengi karo pacarku ya Vika. Aku ngerti, bukti wis ana. Kowe sik arep ora ngaku karo aku ya Vika. Mbak Bir, Wah, ibarat empripat wae iso salah ndelok. waduh. Kuping iso salah krungu. Apa meneh lambe. Heeh. Iki ngono fitnah, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, Mbak. Terus Eling kuwi, Mbak. buktimu apa? Buktimu apa? Buktimu apa ya Vika? Ayo langsung. Wah. Sik. Hop. Sik. Iki wis mbok pateni to. Wis tak wateni lho kan cewek. Aduh, filmmu itu blocking panggungnya kurang. Lah piye? Sing ki nek wis arep mateni to, Ah. iki yo Vika kono. Jejere kono ber kita sing kene. Aku ning kene. Nah, iki engko bar dicubles pedang, jrot kowe dipateni kowe nglitake ning kene. Mati. Blocking panggungnya itu dipelajari. Modus Pak, Pak. Loh, blocking itu penting loh dalam film itu. Iya. Ya. Hundut. Jalannya modus ya Pak Bu ya. Ngene iki kok aku sing dihujat, iki ora. Tak belani wis ta. Ya. Ya iki diawit saka ndi? Yo wis, ayo saya memuncak anune. Midnight saya muncak iki Pratriwa langsung Iki jus. saka trutuk sik ya Pak. Oke. Yo. Aku sing Yo. Ya Vika. Nun, saiki buktimu apa kowe kok gak gelem ngaku? Saiki saya foto kowe karo Kacuk, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning nguriku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Iya. Mbak Bri. Terus. Mbak Bir, Heeh. ibarat empripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Heeh. Ibarat lambe iso dadi kaya ngene. Iya. Terus? Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada Saiki kowe lak pembunuhan. terima kowe arep ngaku ya Vika. Kesu. Kita. Aduh, sindenku mati siji. Lho, ngeten iki lho Pak, Bu. Mati gur kare glimpange dadak kon apa mapan kene gurine dalang. Dalang cerutak. Nyantol sayang. Gancet ya. Wis iki engko sesuk tak telepon Donald Trump. Berarti lolos Pak iki. Lolos. Ya insyaallah sesuk ketemu karo Donald Trump. Loh, Donald Trump gak sudah dibedil loh Mas Kai. Ora iki sesuk aku ketemune Donald Trump ning Sidokare. Wih. Wis iki piye hasil filmnya itu Berarti kita gimana? lolos ya Vika. Lalas Mbak Bir. Main film dengan judul Teman. Tapi muah-muahan. Apa we Mas aku? Ayo saiki nembang wong loro. Pamundutane pirang-pirang silakan dipilih berdua sing kompak apa. Ana tembang kangen, ana sambel kemangi, ya ana gubuk asmara. Silakan milih yang Napa Bu? mana. Enten sing pamundutan napa? Tembang kangen Mas. Tembang kangen, ana gubuk asmara. Heeh. Apa? Yang tembang kangen apa gubuk asmara? Ayo. Belakangan enggak apa-apa. Tembang kangen nggih. Nggih. Oke, yo langsung digarap saka tenor Mas Fafa. Ayo. Yo coba tembang kangen Mbak Bir kita bersama Mbak Yovika. Coba kayak ngapa? Yo.
Terima kasih Mbak Birgita dan Mbak Yovika. Iya. Iki uga ana info. Rangkaian kegiatan. Dadi dalam rangka bersih dusun babatan ora mung mayangan ning uga disambung ngono. Rangkaian kegiatane ya kuwi Jalan Sehat kang kagelar tanggal 9 Mei. Oh iya, hiburane elektron dengan hadiah atau door prize yang menarik. Uga disambung ana pengajian tanggal 12 Mei bersama Kiai Haji Nuro Ihan Ahmad Al Hafid. Oh ngono. Saka Jombang Oh ngono ya, Mak. Ya, ayo dibajutke. Bajutke. Sadurunge engko Mbak Prigel nggo bom terakhir. Oh ya, aku nyuwun Mbak Aulia karo Mbak Retno ngadeg bareng. Berdua. Yuk sepote, Cok. Yuk. Selamat malam Mbak Aulia Pangesti. Ya, diasta miki. Nggih, selamat malam Mas Dalang. Selamat malam Mbak Retno. Nggih, selamat malam. Nggih, atur lelipur dumateng warga masyarakat Babatan ingkang nggelar adicara bersih dusun utawi nyadranan nggih, Mbak. Nggih. Ayo, kesepakatan berdua mau tetembangan sing wis tak sebutkan tadi. Milih apa? Ya. Minta tolong disebutkan lagi, Mas. Oke. Ya. Iki mau sing urung ngatur ya, ana sambel kemangi, sing musik ana sinarengan. Terus iki mau sing tekan WA ana gubuk asmara, ya. Mangga milih. Ya, diselingi musik ya, Mas. Oke no, ya. Sinarengan. Sinarengan, oke. Berpacu dalam melodi. Ya, Mas Tris, Mas Gosak, karo Mas Sunio. Ya, trio ya. Sinarengan ya. Cawisno Mas. Racikno coba kaya ngapa. Ya, mangga. Ayo Mas Tris. Nggih, matur nuwun. Ya. Dibalekke ning rasa gamelan. Mbak Prigel terakhir. Ayo, jumeneng Mbak. Jumeneng. Ayo. Hey. Oke. Permintaan iki ada Lintang Asmara. Saking kanca-kanca FMA. Oke. Sama Mas Heru, Heru. Ya. Iki karo ngeling-eling ya, Mas. Aku ngerpet apa-apa ya lali. Oh, ndak apa-apa, ndak masalah. Ya, mengko penutup mengko lelagon liyane sing durung saged dipinangkani sambung ning Paret Songo goro-goro. Weh ngono. Ya. Stokke dawuh. Lintang Asmara gamelan plus musik. Ya, sampun samapta ing gati saweging diri Mas Heru. Sampun. Oke, yuk langsung wae Cok kanggo penutup ana season limbukan. Yo, sareng Mbak Prigel. Yo, coba kaya ngopo. Amin.